ora goyang tapi mun tangane ceduk ngopo Pak Ade penak. Wis ngopi dereng. Lho, wis to. Sik tak teluk. Ya padha. Berarti sing sinomane sregep kabeh, sing nang Iya, panggung Mas, ya wis dikeki kopi matur sembah nuwun. Wis komplit Mas. Komplit. Kagem niki rencang-rencang kula kadang sinoman matur sembah nuwun. Yo, dados Jancane kowe